Lah nggih. Kowe anten iso kok. Lah ikut ae ketok nanti bae Pit. Karo ayam. Apa jalan klawu? Enak. Berapa iki? Rap. Rap bumbu Kekulupan, ambune kekulupan. Iya tuh. ceker. Ceker Indralaya. Ceker Indralaya. Ora ceker, Kak. Ceker Indralaya. Mas, sambal goreng. Dudule. Mas, tetes, Mas. Itu ceker. Mas, Hei. sambal goreng kates, Mas. Endi? Oh ya. Sampeyan jomong ndak mangan lho, Kak. Wis tak mangan. Saya tahu iki 3 menit urung enak, cek sak menit 15 detik ya. Ambil apa nele? Dia Junda. Endi Jun? Jun, kalau apa lah, Jun? Telur. Telur, tempe. Wes sama telur apa? Junda, tempe. Pali kok Pak Ali. Monggo Pak Ali. Ini sak ngalune gardine, mongko tak kei gardu. Pak Harto kok ora gawe iwak. Lu Pak telurnya ning kulon, Pak. Hei, kulon. Apa nele? Oh, apa nele? Telur. Pak No, telur Pak No. Nah, mriki. Dewa mriki Pak No. Nggih. Ya, Mas, anakmu lanang. Balik ya. urung teko koyoke. Nanti ta Mak? Olahraga ya? Dik. Lari deh. Pamit e. Nganu kae, Mang. Pamit temu koncone, ngopi. Apa wis jenenge? Potong rambut. Wis aku pengen potong sambil apa man. Pinten? Ceker ceker. Sambal ndi? Mana sih? Sambal nika kilen. Oh, kilen. Wi sambal. Mak, tak pura-pura Mbak Wi. Pura-pura iki sing metu sambel iki, sing biasa. Mak sing Ini luwe, lawe. Lah sampean Lawe. enggak ada telur. Lawe luwe. Ikan. Lawe pokoke luwe. Coba lho Dik, Raffi. Sik ya. Paling ya gur ayam karo mie le gelem Dek. Mie. Semule kali. Ya sik adeloke. Iki kulupan apa iki? Jabayam apa jombret? Wes. Sambal tempe, sambal pete. Karena nasi kriuk-kriuk apa toh?